Wah. Hau Putra Pandhawa tata katirisaya Indriyak sasara meruta Pawana bana margana samirana lan warayang Panca bayu wisikan gulingan limo ing Raja satriya mandra jenengmu sapa ngaku Gus kowe ngaku Buta-buta idumu pating sari pratpolahmu kaya manuk branjangan yen tambuh marang aku balik sapa panacika ngendi dangamu takoni durung mengsuli junjung dongko panacika keparat dongko papan yaksa panacika jenenging buta lumuh kasasar basamu sekecap tiktya kala cengkang pusprala balik kowe sapa Gus kowe ngaku Gus Raden Permedi ya Raden Setya Maragana Pandu Siwi Wibaksa Anaga tunggal bahya ya sang kiriten ya tukijan
ya ngaliono. Ya ngali oh baune ora. Unte kono mripate karo merem iki. Seperti apa kang ngendi Gus? Ngetutake marang tindak ing suku kedheping netra gregeting pengangen-angen. Ora pacut kudu bali. Ora pacut ruda paripaksa kaci dhuwur. Kurang dhuwur ngarang sango gunung merbabu. Aku sugih japa mantra gunung kasentikan. Ora tak pampuning satri megur marang badhanging buta. Buta Pandhawa tata katirisaya. Indriyaksa sara maruta pawana bala margana ing ora gelem semingkir tatap kemudorang sang ambyar gilang-gilang panamu Gus. Ah.
Hai wah hai wah hei oh kakiri-kiri genyol Praboto webang kalagar manguwuh mungsuh aminta lawan anggra lir singa-singa napto kaya nubruk-nubruk iku lawase dadi kanca durung tau ngerti getis tetes daginge stampel weruh-weruh nyrebabah tebani bantala Gus aja alok-alok kelangan nyawamu tak gondol kowe Wah. Ah, ai. Oh, ai. Wah. Hai.
Oh, Pak, Baik. Kupu tarung ini iki. Baik. Oh. Wah. Wah. Oh, yeah. Oh, yeah. Bengawan Solo. Wah!
Rikata Dian Bratasena Kampopo Lengbang Bintuladi Sarira mula dumung yen ngandika gumalegra bakang bumi prakampa ing durung suwe laguku saka Praja Ngamarta nuhun apa kang dadi pamintane mbarep kakangku kene goleki marang minggate si Jelamprong lakoning tengah dalan iki ana wujud wanara seta ngaglah ning dalan ayo kowe minggir kowe iki sapa yen pancen bisa tata jama tumuli prasaja mangko dhisik Raden mandheg dhisik kowe aja ngluputke marang aku. Nggonku dumunung ning tengahing prapatan dalan iki mau. Mengko yen to nganti aku tan weruh marang wujudmu, mengko kepenyak marang awakmu, malah kowe cilaka uripmu. Raden, aja kurang pamengkumu dene aku ngadang ning tengahing dalan kene iki mau. Aku mung bakal pengin takon marang kowe. Kowe satriya gagah gedhe dhuwur iki mau jenengmu sapa? Yen kowe takon marang aku jenengku Bratasena ya Werkudara. Oh, kowe iki Bratasena ya Werkudara? Iya. Waduh, adikku di adik. Oh. Waladalah. Ketekan kang dadi penjangkaku anut marang sasmita sing ndak tampa. Yen to aku bakal ketemu kelawan kadangku Tunggal Bayu utawa Tunggal Guru. Kowe iki sapa? Tepungke wae aku ki dulurmu Tunggal Bayu utawa Tunggal Guru jenengku Anoman ya Wayangga Seta. Siadi ya Tunggal Bayu kelawan pun kakang padha oleh meguru marang pulun Sang Hyang Bayu. Miturut gotek jarine Anoman kakangku Tunggal Bayu kuwi wonge gedhe. Lah kok kowe mung sak kucing kaya ngono ki mau. Gedhe iki pira wene, Di? Gedhe iki nek wis wayahe mengko ora gedhe dhewe. Wujudku sing sejati ya sakmene iki mau. Yen pancen kuwi putra Sang Hyang Bayu. Putra Sang Hyang Bayu ki cacahe ana pira? Sing genah ngono cacahe ana 5. Ing antarane sapa wae? Siji Bayu Nangkurat Mayane Ijo ya kuwi Kakang Gunung Menaka. Sing kaping pindhone Bayu Nangkurat Mayane Abang ya kuwi Kakang Jajat Werka ning nek cara Mangkunegaran Jajal Werka. Sing kaping telune Bayu Kenetra Mayane Kuning ya kuwi Gajah Setu Banda. Sing kaping papate mayane kuwi mau putih Bayu Kenara jenenge Anoman ya aku iki. Sing kaping 5ne Bayu Langgeng mayane ireng kuwi mau ya kuwi si Bratasena ya Werkudara. Apa sih kurang cetha, Di? Apa kowe isih ora percaya aku iki kakangmu dhewe? Coba saiki tritinen kanthi taletsih endi sandangane Siadi sing geseh lawan pun kakang. Siadi yo nganggo gelung Minangkara. Gelung Minangkara tegese piye? Gelung Minangkara senandi renggon ndek ngarep dhuwur-dhuwur iki pranyata sapriya utawa murid Sang Hyang Bayu ki mau datang keweran marang dununging Kawula Gusti. Pupuk rineka Jaroti Ngasem. Pupuk minangka pertanda nggih ngidep marang Sang Hyang Bayu rineka Jaroti Ngasem
kabeh putra seswa Sang Hyang Bayu ngrawit budine pindha jaroting asem. Sang-sangan naga banda ula gedhe tegese karosane yen krurane kuwi mau Sang Nagaraja yen Bandayuda ora watak kalah, kalahe nek mati wi watake para putra Sang Hyang Bayu. Sumpinge budak sinumpet mengku kawruh panunggaling Sang Hyang Hadipati nanging sinasapan pinter api ambalilu Jayalaga jembar bebudening langut pindha jalanidi anting-anting panunggul manik ing wari. Pranyata kabeh murid Sang Hyang Bayu paningale ora kesamaran marang sewiji-wiji. Ya ngono apa ora? Iya. Banjur Anoman prapta ning papan kene iki arep ngopo? Yayi. Prasetyaning atiku. Rikala semana aku nyuwita marang Sinuwun Prabu Rama Wijayeng Pancawati. Nanging sadurunge panjenengane surut ing kasedan jati paring piweling marang aku Anoman. Yen kowe isih gelem suwita marang aku, yen kepengin suwita marang aku, kowe tumuli ngejawa golek ana sing jeneng Prabu Kresna. Prabu Kresna kelawan Rama Wijaya iki padha wae. Mula Yayi, pratakoning tanah Jawa ki mau sumedya kepengin bakal wadi marang Sang Prabu Kresna Ratu Ndarawati. Apa kowe tepung Yayi? Ora prima tepung kae kakangku dhewe. Walah syukur bagi sewadiku adikku. Ora sampah, ora sah. Lah terus piye Yayi? Apa siadi tepung? Ora prima tepung kae ngono kakangku dhewe. Lah kowe kok mapan ning alas iki mau kowe arep nang endi? Aku arep goleki dulurku sing jeneng Permadi minggat tanpa pamitan karo wong tuwa ndadekke bingung wong sak negara. Yen pancen Anoman Sumbaga Wirutama bisa nemokake marang Permadi, kowe tak aku dadi kakang bakal tak suwitake kunjuk kersaning Kakang Prabu Kresna. Gunmamu sing tak nggo gondelan ora tau watak putra Sang Hyang Bayu mencla-mencrit tembunge. Ayo digoleki bareng-bareng Yayi. Sarta mawon teng ranu ana kidung rumaksa wing wengi Teguh ayu luput wing lara luput bilai kabeh
setan datan burun paneluwan tanana mani mimabang gawe ala gunane wong luput merah inos mebangi mangaruna kadinetrane agora apuh sabaning kukiloring kanikara sakapar Rene sarata panawanuting anudra sing karsanira dening kanyut Pomo kaki padha dipun iling ing pituturing mong siraga satriya warane Kudwanteng catmika ing putih rura sarata wasis Omamik namastu namasidam sidaratu tahastu hastu yen ulun mes padhakake iki kaya titah ulun Bathara Rama Bathari Sinta klawan jeneng kita Bathara Lesmana padha winantu ing kadagyan prapta kita ing ulun kini nggih
Nuwun inggih Bu Kulun. Raja Piswan kula pananggih niskala sembah pangabekti kula mugi kunjuk Bu Kulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Kula ugi ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Iya inggih. Wis ulun tampa dene kita ngaturake pangabekti marang ulun ora liwat prayogakna lungguh muyung nggih Kaki Rama. Sangeting pamundi kula kawula pundi sengga jimat maripi. Kaki Rama Bathari Sinta kelawan jeneng kita Bathara Semana. Aja kuranging pamengku kita yen ta dina iki ulun timbali marak oning ngabiyantara ulun. Merga wektu dina kala mangsa iki wis omah iwaning mangsa kala yen ta jeneng kita kudu ngupadi panitisan ingkang sejati ya sejatining panitisan. Yektine jeneng kita kabeh minangka dadi pengawakaning Wahyu Purba sejati. Wahyu Purba sejati iki mau nadyan jering wahyu mung siji nanging kapantha dadi patang perangan. Ya kuwi wahyuning ratu, wahyu Wadah Wiji Ratu, wahyu Pamong. Semono uga wahyu Wadat. Mongko kabeh ingkang bangkit nampa wujuding wahyu Purba Jati iki mutana liya muhung trah ing Mandura kang wektu dina iki padha teteki ana ing telenging Purayaga Ngastana Gadamadana. Nggih Kaki tumuli dina iki jeneng kita ngupadya panitisan ingkang dumunung ing madyaning Purayaga Ngastana Gadamadana. Rama jeneng kita nitisa marang Narendra Indrawati Prabu Kresna Sinta nitisa marang Atmajaning Sumargi Prabu Basudewa Dewara Subadra. Lesmana jeneng kita sejati kita manitisa marang Raden Harjuna. Wadat kita mengko bakal ulun pisake tumuli manitis marang Narendring Mandura Prabu Baladewa. Mangestaken dawuh timbalan paduka. Sadurunge jeneng kita budhal ning telenging Prayaga Ngastana Gadamadana, Lesmana dina iki uga Wadat lan sejati kita bakal ulun pisake nggih. Oh sawuse wis samekta indri sawiging gati lan sawuse Lesmana sejati lan nadate wis pinisake dening Kakang Resikanika putra. Lan tumuli dina iki kabeh jeneng kita ulun keparengake jumujug ana ing Prayaga Ngastana Gadamadana. Rama nyuwun pamit bekulun, kula nyuwun pamit. Kula ugi nyuwun pamit, kula ugi nyuwun pamit bekulun. Ya nggih. Kulung senulun bebakali muga-muga leda karyamu.
Kakang Resi, nuwun wonten pangendika ngadhawuh Adi Guru. Kula suwun ngawat-awati lampahipun Mahyu Purbajati nggenipun badhe ngupadi maneng panitisan kang sejati wonten ing telenging prayaga Ngastana Gadamadana. Oh inggih Adi Guru. Nyuwun pamit Adi Guru, pasrah bongkokan Kakang. Oh inggih. Oh manguh Asri rengganing gunung tretane palumbang waning ong sakara jinambangan mepaki kang sari-sari wangong yaya taman ngarga soko hung yiwaning putri mandeli wong kuning Kakang Semar, aku wis prapta ning telenging prayaga Ngastana Gadamadana Kakang. Kakang Semar, Kakang Semar, monggo kula dherekaken tindak pundi, Gus? Mangsaku iki. Wah. Walah, Truk, bapakmu iki kandhanono.
Mulai mangan aja akeh-akeh. Lah ya kuwi. Pripun? Aku wis prapta jroning prayaga ngastana Gada Medana. Banjur kepiye perkara iki Kakang aku kudu mlebu saka ngarep apa saka mburi saking wingking mawon. Awis saking menapa saking ajeng sampun krawan Ndara kula Prabu Kresna Ndara Baladewa tuwin Ndara Bratajaya. Yen ngono aku kudu menek beteng iki Kyai. Nggih, pun nang menek beteng mriki mangke jumujuk wonten ning pasaryanipun ingkang Prabu Basudewa lan panjenengan kula aturi mlebet jroning langsenipun ingkang Prabu Basudewa. Pun jenengan litapa teng mriku mawon kendel mawon ampun nganti panjenengan kengguh dumateng panggodaning pepinginan. Kowe nang endi? Kula tak tunggu teng mriki. Kula tak teng mriki mawon. Pun menika mang tindake kewajiban panjenengan. Mengke kula ndedonga mawon mugi-mugi Ndara kula Janaka pikantuk wahyuning jagat wahyu purba jati pamujimu sing ndak jaluk. Nggih, sing atos-atos Liden. Lila-lila linali saya katriya triyasmara marang risang kadirate rate ratune wong cakra kembang ong kembang jaya kusuma asih mring kula kembang jaya kusuma asih mring kula ing Koko Prabu Yayi Prabu Kresna napa kula panjenengan sampun prapta wonten pusaranipun Kanjeng Prabu Basudewa Suwargi ingkang mangka wangsitipun Jawata bilih wahyunipun badhe tumurun wonten ing papan mriki ya mangkono Yayi pramila monggo kawiwitan anggenipun kepareng nindakaken tapa brata angeningaken panca indriya nutupi Babandhawa Sanga. Ya, pun Kakang manut. Kakang Prabu. Aku tak mlebu ning langsening Kanjeng Rama kono ya Kakang Prabu. Kayane kono papane kok prayoga banget. Aku tak mlebu ning pagedhongan kuwi.
mengko lawange tak inepe ya Kakang Prabu. Ya sakarepmu. Ning aja lali kudu tansah ngening cipta muga-muga wahyuning wadah Wiji Ratu ditampa dening kowe Siadi. Nyaluk pangestumu Kakang Prabu Kresna lan Kakang Prabu Baladewa. Wis kono mlebu kono. Sing ati-ati ya, Di ya. Padha gulangening kabing sasmita amrih lantip kaprapiran den kasti pesunan sarirani ora ing manteng semedinira risang Prabu Kresna Indrawati dalah Prabu Baladewa tuwin Dewi Brata ingkang wis mapan wonten ing pagedonganing Kang Rama Prabu Basudewa. Kedadak padha sakala ana cahya papat ingkang wis prapta ning telenging prayaga ngastana Gadamaduna paniku minangka cahya pengawakaning Wahyu Purbasati. Wahyuning pamong manjroning hangganing Sang Prabu Kresna. Wahyuning wadat manjroning hangganing Prabu Baladewa. Wahyu wadah Wiji Ratu manjroning hangganing Sang Dewi Bratajaya. Wahyu Wiji Ratu mapan wonten ing hangganing Sang Raden Pramedi Raden Dananjaya. Sigra tumedhak nenggih pukulan Sang Hyang Rada akan kagiat kang sami tuminga. Samara pamoning sukma sinukma winah ya ing asepi sinimpen telenging kabu pambukaning warana ing perkenjang pak pong bobolong kali jodhe meli mengetan sapa sing gawe awik cekater Kresna Baladewa ulun ingkang mrebeki marang jeneng kita ngaki sakarone. Sembah bekti kula mugi kunjuk bukulun, sembah bekti kula mugi kunjuk. Ya. Wis ulun tampa akarya bungah penggalih ulun.
wonten migatos menapa dene Paduka pukulun kepareng tumedhak marpeki honggiwanipun titah pujangkara kula pun Tandrawati. Ngene ya Ngger Kresna. Prapta ulun ning madyaning prayaga ngastana Gada Madana iki mung bakal paring weruh marang jeneng kita. Yektine Wahyu Purbasati wis manjing ning hangganira kabeh. Kresna kedunungan Wahyu ning Pamong, Baladewa Wahyu Wadat. Si Bratajaya kedunungan Wahyu Wadah Wijiratu. Lah menawi Wahyu Wadah Wijiratu menika sampun nampi dening adik kula Bratajaya, lajeng Wijiratunipun menika sinten? Wis menika golek ana dhewe. Ulun ora bakal iki. Ulun mung jugarake marang nggon kita Tapa Brata. Kang mangkono gandeng wis rampung wajiban ulun, tumuli ulun makayangan dina iki sembah kula nganggo miring jengkar Paduka pukulun. Bah. Koko Prabu, piye Yai? Cubriya raos sing manah kula. Bratajaya kok anteng timen kok Prabu. Lah ya kuwi to. Gek bocah ijen tanpa ruang mlebu ning pagedunganing Kanjeng Rama Prabu ki adat luwih sing wis ora ana sing kuwat ning Bratajaya kok kuwat suwe men saiki. Mongko dawuh pangendikanipun pukulun rada menika kala meu Wahyu sampun tinampi dening adi kula pun Bratajaya. Lah ya kuwi. Jubri rasane ngatiku. Bratajaya. Bratajaya. Ilak ana lawange di. Bratajaya. Ilak ana lawange Yai. Bratajaya. Kupingmu bosok apa piye? Wah, gobrak lawange dino iki malah. Wah! Wah! Koko Prabu menika nek ora tau nglakoni dadi cah enom. Lah ya kuwi. Kowe ya weruh-weruh nang kene iki ya nyapa. Kowe ana kene iki kate ngopo? Kate lapo piye? Aku ora lapo-lapo. Aja ngono kuwi. Kaya ora kandha wit sore mau nek kowe nang kene. Aku senengane gawe kagetan ngene iki ning kowe rak ya seneng to. Ya seneng-seneng wae. Mbok ora njiwiti ngono kuwi ning Kakang Prabu. Kakang Prabu Ndrawati karo Kakang Prabu Mandura yah meniki ora pati permono nyawang kahanan. Kok Prabu menika senengane kok ya alah kowe iki ya ngopo to ya. Lah kok kowe iki piye?